Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Matur dumateng para bapak lan para ibu ingkang kita hormati. Kula wonten iki sebagai kelompok tani gabungan. Kula wonten ing kelompok tani gabungan menika badhe ngonaken kegiatan-kegiatan wiwitan masal menika kula sampun ngontenaken kalih tahun, Pak. Dados bedak tahun menika sampun kula ngalahaken. Alhamdulillah menika kula wonten ing kegiatan wiwitan masal menika kanthi didukung kalian sponsor ya menika Nul Tipen. Kula akhiri semanten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kadek rowo lan iki wotane yakti saka guru negeri. Terima kasih. Dan selanjutnya ini kita dengarkan dulu sambutan dari salah satu sponsor kita, yaitu dari Multiplan pupuk organik dan pupuk cair organik. Kami silakan, Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala khatamil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafiina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Terimasan pun Ibu Bupati Bantul Enggang Satu Rukau Kemuliaan. Terimasan pun Bapak Kepala Dinas Dinas Pertanian dan Kehutanan Kabupaten Bantul yang kami hormati, Bapak Anggota DPR RI dari Komisi 9, Bapak Kandung Pakinan Perorombongan Enggang Satu Rukau Kemuliaan. Kemarin tingkas Kaulah Bati Matur Wamping Siang Beniko Kaulah mewakili saking jajaran pimpinan direksi sosial saking perusahaan CV Binamun Pembilang Sembada yang memproduksi pupuk organik cair multiplan sama nutrisi ternak dan lemu penghancur pengurai kotoran hewan di Ustadar Kuki pembasmi nama yang organik di Rengko dan Kadis. Estu Kaulah ngaturakan Matur Nuhun Sangat Awit Kapitatusan Panjenengan kepercayaan panjenengan datang kita perusahaan sarang-sarang kita akan setengah pemproduk pupuk organik menjadi pindah multiplan estu wadah yang siang peniko kita tidak tentu membutuhi estu sampai estu sadat meningkatkan hasil pertanian pulau panjenengan dengan sekerasi pun bagi kita ngaturakan maturun sangat datang kadang-kadang ya saking media cetak media elektronik kita masuk saking TV One saking RCTI SCTV, Jogja TV, termasuk TVRI yang sampai meliput di Jawa yang siap itu baik secara langsung live maupun pada pun siarakan tunda itu SCTV kita mengatakan matur sangat kata semakatan buat menurut caksono menangkau lo matur kata sedaya lepas kiran kau lo itu nyuruh tumpun dari isi sambut terbangsani dan itu kita tidak ditunggu mungkin-mungkin sedih yang akan kita mengatakan dan kadang-kadang panitia menikau status amal saya pun saking perusahaan di kantor kita di Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Matur nuwun sebesar leh sedaya kita pimak dan kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Nami kula Pak Jawahir. Kula sebagai kelompok tani Maju Satu
alamatipun menika Kadek Widirja Pandak Bantul. Lan kula sebagai kelompok gabungan menika antaripun kelompok tani maju satu lan kelompok tani dua lan kelompok tani dadi. Kadek Rowo menika ingkang ngetuani kula. Kula menika nandur menika sembarangan macam, Pak. Menika pertama menika cabai wonten kacang panjang, wonten terong, wonten brambet. Sak menika kula nandur lombok menika sepanjang 1000 meter. Alhamdulillah menika kula nganggem rabuk multipen menika sae sangat, Pak. Menika sampun menghasilkan menika sekitar 6 kental 70, Pak. Jadi kalau ben menika kula tanami lombok menika mboten saged sae, menika namung kados napa nggih urip gesang ning panenanipun mboten memuaskan. Alhamdulillah menika kula nanem cabai kula rabuk ngangge rabuk multipen. Lombok menika sampun ngunduh wonten kaping 6 menika, ingkang ngunduh kaping 5 menika angsal 3 kental 18 kilo. Ingkang sak menika kados menika nika insyaallah menika saged menghasilkan 3 kental 50-an. Sak menika kinten-kinten menika nembe kula ngunduh. Damel lokasi pup anu lombok kelas yang anu pupukipun ngangge multiplan lombok saking lombokipun naminipun lombok ciu kelas yang saunduan sampun bekantuk 3 kental 15 kilo sampun kaping 7 unduan ingkang terakhir ya menuh 3 kental 18 kilo ingkang terakhir. Lajeng niki mangke langkung kathah. Adaten niku nggih di Kalawija mboten sae niki kula ndherek teng Pak Jawahir niku ditahan di Kalawija ngoten kok sae niki ngundhuhke napa lambak tengene Pak Muh niku pun ping bola-bali kados pun ping 7 ngoten lho. Sak unduhan niku nggih niku asal 3 kental langkung 14 kilo. Multipen menika wujudipun kados kadhen ingkang kula kagem ing rabuk lombok kula menika. Multipen menika saged digandhakaken dados gangsa liter. Nanging kala wingi kula mboten sempat nggandhakaken awet, kula lengko tumbas menika sampun kalih, Pak. Menika wonten kula ingkang tumbas menika sareng-sareng kalian kelompok-kelompok menika, Pak, wonten lan kula menika kula nyuwun kalih. Menika lombok kula menika kula rabuk menika lul pelita sak liter menika saged kagem 1000 meter menika saged kaping sedoso, Pak. Lah menika, Pak, wujudipun hasilipun menika saged kados katen, Pak, menika hasilipun menika kula rabuk menika ngangge menika kok nek sing pun menika kula pun nate nantem lombok menika raburipun ngangge kimia, Pak, terlalu kathah, Pak. Alhamdulillah menika basan kula ngangge multipen menika alhamdulillah hasilipun kados katen, Pak. Tanaman kula menika ya werni-werni, Pak, menika sekitar 3 hektar, Pak, tanaman kula salian padi kalian tanaman menika dadet. Menika ingkang Kalawija menika sedaya brambang kacang gelar patang panjang barang niku kula ngangge rabuk ngangge menika. Alhamdulillah menika hasilipun sae. Lan menika lombok menika nek ndelok meresani menika sekalipun kalian menika godhong-godhong nipun menika sekarang menika insyaallah saged keban, Pak, dados menika saged kaping kalih dosa lan saged kaping selangkung insyaallah, Pak. Nek sing empun-pun menika tanam kula menika robok menika namung munduh kaping 11 nang niki saged-saged malah ngeban menika, Pak. Menika monggo, Pak. Multipen menika monggo sareng digunakaken kula kalian panjenengan. Cobi kula aturi nyobi. Wonten ing mriki wonten ing kelompok tani gabungan menika kelompok kalih menika sampun gunakaken. Dan kelompok tani dadi menika nggih sampun gunakaken amane awet menika kula sampun buktekaken. Nah menika, Pak, menika tanaman kula menika kacang panjang menika biasanipun yang kula nanem menika namung gunakaken menika, Pak, turut galungan ingkang wonten lepen pinggir lepen kalih menika awet menawi
tergantung menika mboten kula tanemi menika nggih. Pak eman-eman lah ternyata menika kula tanduri kacang panjang menika wonten galengan kula rabu nganggo nulisan menika alhamdulillah menika saged 7-8 senti Pak. Menika sampun nunduk kaping 8 menika Pak dikala dereng dinten Minggu utawa Kamis menika Pak menika sepanjang menika saged sangat dawa-dawa sangat Pak. Menawi kula rabu nganggo uria napa puska paling-paling panjangipun namung 20 senti. Makaten Pak, kula matur dhumateng para bapak-bapak, mbok pilihaken lepat kula anggen kula matur dhumateng para bapak, menika kula ajak-ajak menanam pantun saya tanaman kangge rabu nggih kula, boten lepat kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.